Ya langsung. Ya. Ya. Bang. Yo sama Denny Ken Salindri. Sekali lagi tepuk tangan untuk masyarakat Tulungagung. Luar biasa. Aduh maju sini dong, kamu mau dong. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane wae tenang. Mangan lele rasane kok padha tempe, apa kaya ngene rasane wong randhe. biasa lagi ngoten iki. Yo.
Nggih. Dados sedaya menika lak lesung jumenglung. Apa niku? Imbalan. Dan dados dalu menika memang sengaja dipun konsep kalian Bapak Bupati Bapak Haji Gatot Sunu memang dibuat pagelaran spektakuler kados dalu menika. Mula sekali lagi tepuk tangan untuk Bapak Bupati. Bupati matur nuwun. Dan juga terima kasih warga masyarakat Tulungagung. Tulungagung sampai Yamen lho Mas. Dan juga terima kasih. Kuwi kok wis bodho terima kasih apa rumangsamu? Boten. Sing penting kan matur nuwun to, Pak. Kok kaya arepe wis ngono. Urung. Oh, urung wis tolos aku. Los iki. Iki engko limbuhan tak tekani jam 4. Mayang dhewe. Mayang dhewe Lho jam 3. Sane sesuk kerja. Kok Ini, Mas. jam 3 mulai. Iki ndak ana gara-gara, Cih. mulane rada dikatokke sithik. Nggih. Rene ta. Apa? Rene yo. Izin ya. Iya. Izin ya. Iya, Pak, iya, Pak. Aku ditimbali karo pawang udan. Kok sepawang udan ngono. Kok iya napa? Kene. Panen yo endahe ngene iki kok budaya iki bareng-bareng ngene iki. Iya. Asik. Ah, iki penting. Sasmita. Sasmita. Nggih. Mula Mas Kluthuk ditimbali ngapa sebabe? Sebab Diisi. Oh. Dek kurang bek, berarti dibeki. Magnetipun dipun tambahi. Piye? Kan Wat. Apa dibisiki Masun. Kenapa? Ya Allah. Masya Allah. Oh, abumu enak kuping ngono. Asal sing mbok ambu sing ndi? Sing mbok sing mbok ambu sing tengen ki lho sing kiwa. Kene lho. Malah lemel. Dari kuping molaran. Wis ya. Wis ya, Sar ya. Ya. Sah. Oke. Ya Paham. wis. Paham? Paham apa? Mbuh. Wong ngeses tok. Iki apa tekan? Lho kono. Wah, lah kowe iki budak kowe wis diomongi ngono kok iso ora jelas. Apa? Kowe apa mati bisi apa? Ora bisi apa, Bo? Sing nomor pendengaran enggak jelas. Berarti apa? Awakmu paham, Bre? Debat kowe apa? Lho disebul tok. Malah kuwi sampean Mas. Yo mek isis ngono ae. Isis tok. Omong nanti. Lidi, omong. Ampun. Omong. Nek tak omongi. Yo. Wong iki mbok yo takon pendengaran sing tajam. Ketak ya. Piye to wong iki Yo mek no? kuwi tak. Pisan Apa, Pak? Apa? Apa? Wah, aku yo tek krungu aku. Piye to kuwi iki? Intinya, pokoknya malam hari ini adalah hari ulang tahun Tulungagung. Ya. Pokoknya digawe rame, mergo iki. Loh, Gak mungkin Romo ngomong ngono tok, Sumpah. gak mungkin. Iki kok Mesti oke. Iki rasiono marang Nggih, kono. sebuti. Ayo bareng-bareng. Berapa Bareng mawon nggih. Dari 3 kelompok, Ya. kelompok Pak Dijupuk Eko, konggone kelompok Pak Minto, Kelompok Pak Asun Macak Dodo. Yoga sore Ya. dadi Nggih. tampil. Diatur. tak jukuk konggone Masun loro, Pak Minto loro, kok Pak Eko loro. Oke, Oh, oke. siap. Kolaborasi. Niki pundirian niki. Pak Eko loro. Sing tak jukuk saka Dari grup sapa? Loh, Milih. paling tidak nih kan yo dua lagu dhisik no. Oke, gak milih Dik, loro. Loro. Yo. Je Pak Ri diundirian, Pak. Monggo jenengan. Karo bareng. Jenengan lho Pak Milio. Telu, Mas, telu. Telu. Tiga. Apa ngene tak gawekne undian sik neh ya. Kesuwen. Mas Eko tiga sinten. Tiga Monggo, ya. Rangel perwakilan dari Iwang sama Puri. Ayo, Oke, ini dong. Ini dong. Dani. Masuk Gondrong 3. Jeki, Jeki. Karo Oh, Ika. ngek eta. Jeki Sopo, karo Pak? Ika. Sapa? Ika, Ika, Jeki karo sapa? Telu, Pak. Jeki karo Ika Kusuma. Oh iya. Tiga. Telu, Tiga, Pak. Ayo. Yo, Puri. Mas tinggal mau. Ika, Jeki kali Kusuma. Yo. Ya. Oke. Wis 6 lho kowe. Karena. Mosok Mas Minto loro, Mas Minto telu. Pak Minto. Ayo saya telu Mas. Pak Minto tiga. Pak Minto, monggo Pak Minto 3. Mas. Sulis. Lilis, Lilis. Bunjung. Kan kunjung. Nek kuwi kakek wong iki lho dirangkep dadi siji lho. Singko dhewe. Aja wis ben. Ayo Mas, sebutane Mas. Nggih pripun? sindenku loro, sindene Eko loro, sindene Kang Minto loro. Aja kokean to ning panggung iki. Jare mau telu. Mun ngeten kula damelke nganu melih. Lah. Rasa. Wes, Loro. aku Mas Minto telu Mas Sun loro. Ya wis. Ah, yuk, langsung. Kaya ngapa ngasak? Ayo. Ngancani Mbak. Aturan iki angel tua. Ya wong tua-tua angel wisan ya. Mendekati ngene. Sindene mau kurang isi to.
Juga. Tak genepi aku apa piye sindene mau? Mboten Pak, mendekati usia tua itu sudah mulai Ayo hamil Pak. rumangsani lek kene mbah kene embuh wis macam yo rumangsani. Mbak karo mbuh ya. Heeh. Yo. Ayo maju. Ayo yang sudah Maju, dituju. maju kene, maju. Ya kene. Kita Ayo. dok. Sinden Kula yang ora. menika tulung Agung Ayo, cok. Ayo Cok. Idul. Ayo Cok. Ayo cok. Wes. Oke to iki. Pisano nanda kono telu kene telu ya meri. Dah, kene, dah, kene. Tulung. Ayo, ya. Wes, iki grup dagelan isih. Isih. Grup nyanyi ganti nyanyi. Ya iki Mike. Ya kene. Ayo. Enggak ditambahi siji. Tambah siji. Wes. Sampun Pak, sampun nggih. Iki kok lek mbok tambahi siji iki panggunge bek. Ngomong iki ben kene iki recot pentung lho. Angel, Pak. Sudah kita Ayah minta pancen Ya, angel. ya, gitu. Wis ning kene karo aku, Dik. Ayo, ayo, Nduk. Ayah minta kok marah. Mboten Romo. Tembangnya apa? Tembangnya apa, Mas? Hei. Tembangnya apa iki? monggo enten Embuh. pamuritan apa? Sembarang ya. Sakarepmu. Sakarepmu nggih Pak. Nggih. Lagune sakarepmu nggih. Ora apa-apa, Nduk. Pundlu Pandawamu marang aku. Apa kuwi? Sakarepmu to? Mana to lagu? Sakarepmu. Nggih to? Kan. Apa? Maksudnya sakarepmu ki ya mikira dhewe ora dudu sing ngundlap-undlup kuwi. Apa Mbak? Sampeyan kok tak kei lagu reno-reno ra iso. Isa. Ndang. Kan. Kowe nang tengah to kan? Tak totone. Nduk. Bro, lagu undlap-undlup. Ora iso. Sudah. Anu wae Pak. Apa ya? Ayang. Bintang-bintang. Asik. Kuwi Oke. di atas Asik. laut. Yoki, Nduk. Tapi kuwi iso dikotak-kotak ra, Pak? Kota-kota iso. Ya. Ayo. Oh, Apa lagune kita- Mas anu Dul Sumbang kuwi. Duduk. Apa kita kasih Mas Dul Sumbang. gerigis Oh, iya, gerigis iya, ya? iya, oke. Gerigis. Ya, bintang-bintang karo gerigis. Coba nada D. Lek grige sinden-sinden buri ya kudu siap lo. Iyalah. Pas saya. Apa kae? Pas wayah Pertamina ngesokne awakmu terus ngebuang kowe iki. Pas saya apa? Mbuh. Jel. Gerigis aduh Yo. hujan gerigis saya suwe anteng kluduke. Mengko request bahas bagian anu kok kotak-kotak ya Mas ya. Oke. Romo nderek izin ngapunten niki sindene jenengan kula setel mboten kalem nggih Romo nggih. Los. Pokoknya niatku iki nyawang mburi kok. Tidak. Sindene tak minta aku wis jelas percaya lek iki. Ya, mangga. Timbangi.
Luar biasa. Nduk niki kan kono nduk. Ya. Mas Sun, Mas Iko, Mas Iya, Mito, petunjuk dari Bapak Bupati dan Bapak Wabub kurang abdol kalau tidak dinyanyikan Tulungagung Istimewa. Weh, ngoten nggih Mas. Nggih, Dik niki Kan ben kan nggih. Iya. Aduh. Dan ini tadi kalau saya lihat, Iya. Pak Cel, Siap. Pak Dik, Nggih. penyanyi-penyanyi wanita ini bersama Niken, ini nanti saya bikinkan grup namanya Beautiful Woman. Beautiful woman. Beautiful Yes, Woman. wanita cantik. Wanita cantik. Iya. Dan kita bertiga nanti kita juga akan membuat grup. Boy. Namanya juga berbahasa Inggris. Ya. Apa ya? Sweet Urin. sweet urin ki apa? Urin ki Apa lo? sweet urin. Sweet urin. Kowe aja melok. Sweet ki manis, Manis. urin ki kencing. Dadi ada iki kencing manis. Wah, aku ora pengen aku. Pengen kowe dhewe. Oh njaluk penyakit. Nduk, Bapak ngersake Tulungagung Istimewa. Walaupun Jogja ini Istimewa, judulnya Jogja Istimewa, cuman ini karena di Tulungagung. Tulungagung Istimewa. Istimewa. Oke. Satu lagu nduk niken. Ya. Mas Percil, Mas Klutuk karo Mas Slendem, Mas Hengki. Awake dhewe nempel ana kamar dikane Mas Sugandrong, Mas Mito, Mas Iko. Ya. Karena ini juga pakeliran padat. Mula awake dhewe nyun pamit, nyun Ya. pangapunten. Lah. Tetep melu ndonga bareng-bareng muga-muga Tulungagung dengan usia yang ke-80. 820. 820. Semakin lebih jaya Jaya. Hanjayeng Bawono.